Wis arep lagu apa tong garis sepisan apa pindo mangsa bodoh aki manjan bombong inyong mengko angger secerken darah Janaka ketemu inyong susah. Oh iya kang lagi nganggo sinom aning kang pelog sinom pelog neng sinom yening tawang ono lintang bujom monggo sinom yening tawang ono lintang bu. Awas tibane identitas Jawa Tengah pelung 6 awas. Identitas Jawa Tengah pelung 6 Kang. Iya. Thank you.
ya sing arang ya seniman sing wis luweh masyhur ayo medhi wae isi cakepane iku kang lagi lumampah ing Jawa Tengah kok kantong. Hah? Lho kok kanca-kanca iki do bisa Kang? Ya bisa. Saben-saben studio RR itu di sana kaset gue jona kona kenal inyong sering ngirengen inyong yang ngerti hari ngendut inyong wah pancen pinter.